bayaran podo. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe wae. Makane angel ditata ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya, Kacake brengosku tak tipisne ajeg, brengosmu ora ajeg. Aku ki asline yen duwe jenggot ngene iki. ya, jangan Iki ajeg tak resiki. Ajeg. Tapi ra jenggotmu ora. Kalian yang padha. Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Ya ya padha. Enak sing beda. Apane? Lha iki. Iki padha. Wah, dalu iki aku suwi aku kangen karo awakmu jane. Ya wis. Menika tanggapan bacok man iki. Adute aku sing luput. Ora lho Mas, iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ki saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas Sampeyan ngerti dhewe ta? Jaman mbiyen ade grudak-gruduk Mas Heri anu jaman mbiyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Nah, aku ngono sing kena tak hapusi. Nah, kenangan. Heeh. Ya ta, cah cilik kena dihapusi.
Awak dhewe totalitas ditanggap kok. Topengmu bukaan kucuk. Oke. Oke, lho guys. Lagadimu kaya ngene iki bocah cilik-cilik oke lho. Adewe kena dinge panutan. Panutan apa guys? Bah kaya ngene kok nginangin iki. Gajah sayangmu cepoten. Kita itu sudah terkenal golongan intelektual. Intelektual kena waktu. Semua toko gas tuh bosok. Jadi nek nggon kaya ngene piye carane ben adewe ora kelaran. Oh iya. Nah, kamu itu loblok sekali sih. Sesuk tak gawe sepatu. Enggak seneng aku ngene iki delok adik-adikku kelompok kampung lho, Dek. Ayo ngeker ya. Ya bene ngene iki kena kok contoh. Ya dan, Cok, ben geblak ben bosok. Intelektual dan bosok. aku lali. Kenapa? Sikilku selamat teng tanganku loro. Oh ini yo kiper timnas Indonesia. Napa lali ya biyen nang. Ya disyukuri. Paling enggak aku lo nyambut gawe apik. Laki nyambut gawe. Badanine. Lah yang ngono jane iki paling enggak duwe utek ya dimanfaatne. Ya paling enggak mbok dijajal. Kowe pademu meri lho. Kene antusiase roh emas. Ora meri. Kok barang padha dicari. Gak aku nek iki nyambak bayaran. Ya, apik. Iki ana kok dili.
bayaran podo. Tangannya wis diubel-ubel sandal. Isek keplese. Etok. Etok suarane mak gelbuk. Dumon iki kok. Wong kene iki medhe. Lah nyapa lemu. Ora kok kelaran DC. Rasano. Lah kowe iki lak sing sumbar kowe dhewe. Malah jati lemune, ndokmu pecah ora? Ndokmu pecah. Wong sing sumbar ya kono-kono dhewe. Aku ora apa-apa, aku ora mikir nggon aku. Kok acara totalitas acara iki apa ora weh? Acarane to? Persemian latar iki. Iki apa to iki? Mantan acara tasyakuran mantan. Mantene ora ning omah. Lah ya kan beliaunya mantan kuwi lah abdi negara. Ya. Dadi iso ora iso ya langsung budal. Budal apa aku ning kene iki bintang tamu mati lo pelajar. Kok iso ngono ki nyapa kok? Kan bapak ibu gak ero aku lek ganongan. Iya. Anu Mas wedange dadi gone ngarep. Aku ganong Bu ganong. Wah ya Allah. Kowe iki trayo macak iki ora tau bener lho nggih. Ora tau bener kowe. Wis tak omongi nek tanggapan adewe kelasé bintang tamu. Bintang tamu kowe nggih sepatu. Nggih sepatu. Kowe koyo artis apik. Lah kowe Aku diwakil malah tukang kernet. demben ning nggon ngendi? Kediri tak gawani jas. Katok api. Sepaton api. Api apa kabeh kegedhan kok. Paling ngendak lah apa ki ajine menungsa kuwi saka raga. Ajine raga saka busana. Ya. Ajine awak saka tumindak. Ya ora. Lho, Lah aku ora ana ajine blas iki. ya ora apa-apa tapi berarti kan perlu pengenalannya. Anu Mas pembaronge wedange anduk loh. Aku ganong Bu. Ya Allah, tapi apik lho kan. Malah kawan moto jadil iki. Lah ya tesesane macak iki dipernahne. Padahal Mas mantene ngejarokane usuk kemis. Mes Ngenteni jadwal ade ora iso. ya ini jire. Malah Mas mecatonge mulai aku kajen. Malah ora mulai aku Ya badan. paling endak nek pengen kajen kirene to nggih. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe wae. Makane angel ditata ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya. Kacake brengosku tak tipisne ajeg, brengosmu ora ajeg. Aku ki asline yen duwe jenggot ngene iki. Ya, jaga Iki kabeh. lak ajeg tak resiki. Ajeg. Tapi rak jenggotmu ora. Ana ning padha. Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Lah ya padha. Enak sing beda. Apane? Lah iki. Iki padha. Kok malah cilik lho. Aja pengen. Teko kono barang iki. Kok malah cilik. Pola Allah sing apik. Wis pola tibul. Sing apik to. Ping PC ngene. Mas Pongge apik apa elek? Ora dhewe to. Ora dhewe to. Elek. Lah iya apik ana ben terpukau. Apik ora aja guyu tok, apik ora. Aja peksa. Aku tak kena bebas kowe. Apik. Ora. Gosok. Mas bersama audio, Mas Bendol Audio. Pokoknya jam sekawan.
Mosok. Malah ngono kayak Deni Caknan karo Bella. Deni Caknan karo Bella Lagune sing padang lho. Iki ngono trae kaya Bella. Ndi? Iki lho kaya Deni pentol. Ini jeblas. Deni picet kuwi. Aku mangkane ning kene rada gelo nggih teko kene. Wis glone tanggap gelo kuwi kucluk kuwi. Lah apane paling ngendak dhewe teko ngendi-ngendi kelase kentung pungge sing diteni kentung pungge. Iya yo. Ha teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Ora patek seneng aku jane musuh. Padha karo aku mah lho kon laden mah. Ini padha. Tuan rumah apa sih, Bang? Aku yo lagi roh pisan iki awakmu ki nyanyi. Kowe wedake ndangdukno. Wajahku kaya pasaran. Ganti aku. Jadinya keluar ya. Ayo toh. Pakai lagu sing apik toh. Mas pelok. Jangan roh. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagu. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Saya nyanyi juga Tawang Mangu. Alis, kabono kita nyanyi. Orang iso lambe ku. Nyanyi malah duang-duangan. Patenan lho ya. Tenang, sikil kok ngoroi. Kena dige contoh. Contoh apa? Contoh. Iki kok lak mantan Mas ora nang kene, tapi lak nyekani lewat YouTube iki. Oh ya kowe mantane Mas apa sih? Mas Nur. Mas Rizky. Mas Rifki. Ya Rifki. Sini bae, Mas. Iya lah, tapi rata tuh mau mantan bulan kayak kau bulan. Kaliran lah gue, kaliran. Pokoknya kalau ini apa deh? Kalau ini apa deh? Dalu itu aku dikasih, aku kangen kalau awak begini. Mereka tanggapan bacok mana ini? Pademu mari to. Aku sinden. Ngomong-ngomong aku kesulitan, Dek. Mimi. Yo mari yo kowe kok jajan kok. Aku ora percaya kowe, ora
Jawa ya tak cepake anak. Lagi osek kleru neh dipernahne kaya ngono lho. Kalau bojo sing dumati ben lemu lho. Ora sar lemu ritak ora apa-apa. Malah kowe tak gawe lemu iso. Ora iso. Wong lanang Ora iso. Iso. Kayak aku lemu ora iso. Iso? Ayo ora iso. Iki kok balik rakan ndi? Kowe balik rakan iki to? Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Wong dalane tak bunteti nggonku ya. Dalane bangun Talas Patri. Talas Patri ra iso. Ya enak to. Apa? Aduh dek aku sing luput. Ora lho Mas iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ge saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas Sampe ngerti dhewe ta? Jaman biyen ade grudak-gruduk Mas Heri anu jaman biyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Nah, aku ngono sing kena tak hapusi. Nah, kenangan. Heeh. Ya ta, cilik kena dihapusi. Kowe buka wadinya lho, Dong. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman dek semono sik BBM. Kenyi. Wong HP iki lho. Awakmu lah di BBM lah angel. Ban bakar mobil. Iki sangkek berkorban lho. Wah, masa aku dek malah yuk ora duwe paketan. Langsung ning aku iki, ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Terus dhewe sesine aku iki. Hei, nukone apa wong iki utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampai ngerti ta? Heeh. Ben metu karo Mas Poge, pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa? Ngejak metu ngejak sak keluarga kowe torok. Ya ngono iki. Ya seharusnya ki ya keluargane dicedeki ya Mas. Wis dongane. Dongane damel. Nggih. Muga-muga dek malam kaya Mas Kentung. Apa to iki mantane kok aku apa arep pindho. Bisa. Urung jaluk kasih. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kalian Mbak Oktavia
Nggih, Mbak Octavia Okta. sinten? Oh, Mbak Octavia ya? Ya. Octavio Rani ya gak Ya. salah Mas. Heeh. Mbak Okta. Fiorina. Ayo kuwi lho. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi dados dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Sampe dongane apa? Ayem asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan lan menika la abdi negara Abdi sedanten negara. mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma Amin. Lah iki sampe geni dongakne. Nggih, dongane sampun telas menika kedudukan mriki mawon kula matur nuwun kapok manggil kula kali sarungane yo. Semoga saya keluarga paling lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeblas ae. Lah entek. Dongane tak kene. Ya apa paling ngendal lek enek oke keluargane didongakne. Wis pokoke keluargane dikai sing sabar, muga-muga anake apa sukses selalu. Amin. Balik pokoke sekeluarga. Amin Allahumma amin. Dan Menika macane badhe medal. nggih. Yo macane erek-erek trikel. Yo.